ta, Lek? Heeh. Jajan ngono, Lek. Kira jarane mlayu ngene. Ora anu piye sih? Aliran cukup. Sampai-sampai lo kayak positif. Nanti baca film sampai bakal. Iya jale. Kene lho pokoke jane sing matek nggih. Mbak Mur lho. Meneng jale. Ana sing ngeneki lho. Sisi tok kene pecah lho kene tapi matek ora dicukupnya Mbak Mur. Sing antara iki karo iki sik Mas sing ketinggalan sik ya.